wiwitane handher sang peke rampungno hah? rampungno Ora aku buka kenya ayu kang mola apa no budaya bapak iki ngenes wah nyanyeki mongko bapak ingkang pundi to Mas nek ora lu kok kaya ni pekewuh nah oh Windusari ini pundi kali Joso oh Jelaran mawon ben ora isin ngampil sebelah ya lah piye Mas kok nyilih iki ngopo to Pak kula nyebrang mangke kula liru ting griya ya ora mungkin nyebrang kaya bapak ya ngasto kok ya iya muga-muga sing tanggung jawab kene sing putri mau wah iki tas sing wau iki kok ora iki juragan apa oh juragan wortel wah kula dongake muga-muga sayurane laris amin wortele laris amin apa ibu apa no mau minta uang ibu nah sih sudah dia setuju kok sih bu yo leren sih yo Mas ben maem sih yo yo no sowan menyang kota gede sinden ayu suarane yo wah mentul nggih Pak lah ajeng nyanyi napa mboten kok wis kolun apane to Pak nggih alon-alon mawon Pak mboten napa-napa ajeng nderek bawa mboten oh mboten nggih siap bendera Traska gawan kotak podang kuning ya meso suarane gawan kotak campur sari podang kuning kang sangking oke aku mau lewat ngono catering tanda tangan Nah, tepuk tangan untuk Pak Joko Catering, Bapak Ibu, monggo. Wah. terima kasih nggih Mas tambah lancar, tambah laris, tambah bercabang kemana-mana Pak Joko, 100 muga-muga dadi sak yuta. amin amin Nek gelem 500 dadi 5 yuta. Wah, ayo. Tambah. Cuk. Bacot kene. nggih makasih ya Mas ya suara kurang premana ning wasesa ngongkrong ngungrung marang bendoro sang dia ayu pijer ngincangke alis
lagu mbek aku. Apa no? Mancing Ratri. Wah iya. Aku ono vokale lanang. Sopo, Mas? Dah kae. Sopo? Yusan. Yusan. Terus tresno Oh, alah. Luwe becik pantenan timbang pemisahan menyang Sampeyan kok malah rono-rono iki ngapa to, Mas? Aku sowan ngantene sendok. Lah apa to? Mas Safi'i, derek tinggal Mas Safi'i. Oh. Saken mboten. Ya ora iso no ya, Mas. Mboten mawon. Oh. Mbak Marsanda nggih dados keluarga kang kebak berkah nggih. Bal niki nyanyi nggih Mbak Marsanda nggih. Mboten. Oh ajeng warok Mas Safi'i. Warokan. Warokan jalan-jalan warok. Wah, jan nyenengke nduk ya sowan wonten ing wewengkon Muntilan mriki mlebetipun dusun pundi niki? Bakalan. Wah, sowan dalemipun Bapak Ala kalian Ibu Seni. Wah, muga-muga berkah sing nanggap, berkah sing ditanggap. Kula dongake Pak Ala kalian Bu Seni rezekine banyu mili. Wah, kula suwun tabuh songo. Wah, niki nek mboten kalian jenengan mau jam 12 pun bubar niki. Gandeng karo Pak Ala kula tambahi wektune, Pak. Nggih, Bu, sing baku seduluran. Ya, perkara duit pikir kari nggih Pak Ala. Ya, sing penting jenengan seneng lega. Paribasane Trane, Mas. Trane. Wo, kon tekan sore ya kene siap. Nah. Jam piro? Jam piro? Yo manut anu nggih. Sik kok manut danane yo. Manut danan. Yo, nduk basutke nduk. Ya. Urip ana senadyan
nggih Bu. Badhe pun boyong dinten napa Bu benjang? Minggu. Tanggal pinten? Minggu 19. Nggih, campur sari ini pun enten dereng mriku. Hah? Dereng. Pun enten dereng, Pak. Nggih, mesti tak takoki. Ngunduh mantune pun enten MC-ne dereng. Pun komplit. Pun komplit, campur sari. Pun karset. Masuk nek urung. Yo sithik-sithik rego separuh harga mboten apa-apa karo besan. Dipun Telon apa piye? menapa dereng enten lah kula sak kanca sowan mriku. Sik nduk siaran jendela. Nyuwun sewu menika ingkang kagungan mobil Terios Silver 1 AA 1089 FN. Lah. Wekmu to, Mas? Apa? Wekmu to? Oh, Mat, nggon aku jebul Mat geser sik. Kae tak. Nggih, kuncine teng mriku tas niku. Bapake menika apal ngono. Kadang yes. Ngadangi Mas, gadekke sisan. Kadang. Oh, aja kaya ngono nduk kae nostalgia kok kenangan. Kenangan mbek sapa? Lah ya kenangan li kredit ki lho Mas kayak lunas. Urip bakule war